Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Fadilatul muhtaramin, para yai, para alim, para penyanyi, segenap takmir masjid, para bapak-bapak, para ibu, para ustadz pun, semoga sesarengan kita puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Dalu punika kula panjenengan sedaya dipun paring kesehatan, kula panjenengan sedaya dipun paring nikmat dening Allah, kula panjenengan sedaya dipun paring barang-barang gratis kalih Gusti Allah. Ambekan becik gratis oksigen ra usah tumbas. Mantep-mantep, napa-napa tasih dijalankan sendiri oleh Allah tanpa campur tangan kita, sehingga kalau panjenengan sedaya tasih saged gesang nglampahi kewajiban, nglampahi tugas-tugas kehidupan. Dan kalau panjenengan sedaya mirsani awake dhewe manten, jantunge dhewe niku kan dipanggah jeduk-jeduk manten lagi. Niku ya gak tahu awake dhewe nyetel kan darah kita ya pada berjalan, dijalankan oleh Allah. Panggah muter awake dhewe tidak pernah mengontrol. Paling aku lek rotok keduren titik ono rotok bingung. Tapi pada dasarnya berjalannya itu tanpa kendali kita. Semua itu yang menjalankan adalah Allah. Pramila patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya yang diberikan kepada kita, kita syukuri, dan syukur yang hakiki adalah sarfu nikmatillahi hasbama yuridul mun'im, adalah menggunakan nikmat Gusti Allah sebagaimana yang dikehendaki oleh zat yang memberikan nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya berbuka saged kita ginakaken kagem ibadah meparek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat salam tetap kunjuk dumateng Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi agung ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya, para garwa, para putra, wayah ila yaumil qiyamah sedayanipun kados syafaatipun Rasulullah, mugi kekal sareng-sareng swarganipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin ingkang mulia, semoga sesarengan kita wiwiti pemasan wonten dalu punika kanthi wawasan umur kita. Mugi-mugi pengawasan kita dipun ridani dening Allah, dipun saringi hidayahipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya ketambahan ilmu ingkang manfaat lan barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun nglajengaken membahas atau memulai membahas tentang bab wudu, niki nerusaken diskusi ingkang kepengker. Enten sing nyuwun pirsa jenenge dosa opo. Dosa jane opo. Kalau Paul Coki membuka
ada Al-Mu'jamul Wasit. Leteng bahasa Arab dosa niku ada istilah ad-dambu, enten istilah al-ithmu. Jadi meh padha mawon. Ketika mendefinisikan ad-dambu niku wonten Al-Mu'jamul Wasit dipunaturaken irtikabu amrin ghairi masyru'in. Irtikabu amrin ghairi masyru'in. Irtikab itu dari kata rokibah. Irtikab berarti ketumpahan. Ketumpahan sesuatu yang tidak masyru', berarti betul-betul syariataken dening Gusti Allah. Gampang ngoten, nglakoni barang-barang sing ndak dikehendaki Gusti Allah, utawa ninggali barang sing dikehendaki sing Gusti Allah menghendaki. Nglakoni nglakoni sesuatu sing dilarang Gusti Allah, utawa ninggali sesuatu sing diperintah kali Gusti Allah. Berarti meh sami kali maksiat, jadi definisinya nih meh sami kali maksiat. Cuman menurut hemat kula niku lebih kepada nilainya, boten perbuatannya. Jadi umpama nglakoni sesuatu yang dilarang oleh Allah, niku boten penggawene niku sing diarah idam, tapi nilainya di hadapan Allah niku lho yang disebut dengan dosa, niku nilainya yang di hadapan Allah. Jadi umpama nyolong manten, umpama nyolong, boten nyolong niku sing dianggap dosa. Tapi sing dianggap dosa adalah nilai nyolong niku. Nilai nyolong ini kalau dosa ini, nilai nyolong ini di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau nilai niku kadang enten sing ditikel-tikel nih, enten sing terus iso munggah medun kayak duit, kayak emas ngoten niku kan. Nek emas e sak gram ya bangga sak gram. Tapi harganya itu kan kadang 500.000, kadang mungkin Bu 500, kadang 400. Nah, kan ngoten nggih. Ganjaran kan ngoten. Amale pangga, tapi nilai amal kita itu yang disebut ganjaran. Nilai amal yang kita lakukan yang sesuai dengan kehendak Gusti Allah itu yang disebut dengan ganjaran. Lah ganjaran karena nilai niku kadang dening Allah ditikel-tikel. Padha-padha salate mekur ngene siji, sitok nang omah dhewe, sitok nang masjid bareng-bareng. Maka kan nilaine pun itu. Padahal salate yo padha. Nilainya yang ditindakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti kesimpulannya nilai sesuatu yang dikehendaki oleh Allah, baik itu perbuatan atau meninggalkan sesuatu, berarti itu jenenge ganjaran. Nilai sesuatu sing melanggar ketentuan Gusti Allah, berarti ini jenenge dosa. Berarti ini khusus jenenge ganjaran kali dosa niku adalah hubungannya awake dhewe kali Gusti Allah. Wallahu a'lam. Insyaallah kata. Para bapak saudara ibu ingkang mulia, niki mlebet bab wudu nggih. Saderengipun kewudu secara terperinci teknisnya niki kados dipingi kula wacaaken beberapa hadis kaitanipun kali fadilahnya wudu nggih. Fadilahnya wudu. Didhawuhaken dening Kanjeng Nabi dalam sebuah hadis ingkang dipun riwayataken dening Abu Hurairah. Inna ummati, setuhune umatku, sesungguhnya umatku berarti umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Yud'auna yaumal qiyamah. Benjing teng dina kiamat, awake dhewe umatnya Nabi Muhammad benjing ditimbali. Ditimbali kalih malaikat, ditimbali kalih Gusti Allah. Yud'auna yaumal qiyamah. Ghurran muhajjalina min atharil wudu. Ditimbali niku karena dikenali. Oh iki umatnya Nabi Muhammad. Oh iki bukan. Dari mana?
min atharil wudu, dari bekasnya kita melakukan wudu. Terus lek wudu ngoten niku mencorong, ada cahayanya, bercahaya. Oh, kok kayak mencorong kayak rene. Ini berarti umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Oh, kayak sregep wudu rene. Min atharil wudu. Berarti niki umat Nabi Muhammad kok sregep wudu, berarti termasuk sing niki. Umat Nabi Muhammad ndak tahu wudu. Enten to nggih? Enten. Jadi jenengan kan kuwi ra tau rauk blas. Mboten nate wudu ya ndak. Karena bersinarnya niku adalah karena wudunya, bukan karena umatnya. Jadi bukan karena statusnya sebagai umatnya Nabi Muhammad, bukan. Tapi itu adalah karena wudunya. Min atharil wudu, dari bekas dia melakukan wudu. Dipun terusaken min atharil wudu. Faman istata'a minkum ayyutila ghurratahu, barang siapa yang bisa untuk memperpanjang cahaya karena sinar wudunya niku, ya, fal yaf'al, maka lakukanlah. Berarti anggota tubuh kita niki sing kena wudu benjing bercahaya. Lek iso awake dhewe memperpanjang, berarti memperbanyak, memperluas. Terus yang bersinar niku lakukan. Maksudipun pripun? Terus pomo anu basuh tangan ngoten nggih, berarti kan tangannya bersinar kena sinar itu. Nah, niku lek wajibe namung teko napa? Niki sikut, ya aja nek teko sikut. Teko dhuwure sikut. Ben napa? Mangke yang bersinar akan lebih panjang, lebih banyak. Sikil nggih ngoten. Aja cetil-cetil nek teko polo. Nah, lek masuk rada munggah malah justru sempurna. Ya, itu nanti yang akan bercahaya semakin banyak, ya, semakin banyak. Jadi ini adalah salah satu tanda, ya, yang bercahaya ini ya, yuk mlebu swarga ten, masya Allah. Masih ning donya wajah ireng lah. Masih tentunya ya boten termasuk wong sing putih ngaten, tapi becik lek teng akhirat niku sudah beda rumusnya. Yang bercahaya adalah yang sregep lakoni apa? Wudu. Mungkin niku lho panjenengan sedaya. Dikenali, oh iki umat Nabi Muhammad sing sregep apa? Wudu. Kene yuk mlebu swarga iki berarti umatku. Ayo melu aku, masya Allah. Melu rombongan sinten? Kanjeng. Kula bayangke niku kaya wong ngungsi ngoten niku. Ya. Pokoke enten banjir. Enten apa? Banjir. Omahe kabeh kebanjiran. Terus matur-matur krono banjir, piantun biasanya kan menyelamatkan diri, munggah ning dhuwur genteng, mbok ning tingkat loro ngoten niku. Tapi suwi-suwi branggih angel soalé napa? Bahan makanan di angel, ngoten nggih. Pun nate kebanjiran to? Ya, dereng. Alhamdulillah dereng. Kula nate teng Jakarta. Terus kos-kosan kula, kontrakan kula niku kebanjiran. Kebanjiran. Terus sujudnya tingkat 2. Sing ngoten niku sak dhuwure dengkul ngoten. Jadi kropiak ngoten. Atus wae nah. Sing angel napa iki sing. Lah dia mau WC-ne kerendem kabeh. Angel.
Mas arep sanggeng-geng kan bimbang ketek. Malah repot gitu. Lek pipis kan jadi sitok karo banyu, lek ngek ya. Lah niki kula terus enten evakuasi umpama ngeten ya. Kula bayang nih. Terus banjirnya semakin tinggi terus enten evakuasi. Sing dievakuasi adalah mereka-mereka yang wajahnya bercahaya toh. Nah, sing wajahnya bercahaya niku katut kabeh. Sing mboten ora katut berarti jan telongso. Sing gak katut niku roh tanggane, roh kancane, katut mergo dikenali sebagai umatnya Nabi Muhammad sing sregep wudu terus mboten katut. Padahal sing katut niku jelas-jelas insyaallah akan mendapatkan pertolongannya Kanjeng Nabi, di aku umatnya Kanjeng Nabi. Ada tandanya. Dan ini kalau rakatut nanti berani Masya Allah telongso. Ini kang selamat pora mesti ngoten. Mesti ngoten. Dan niku hadis salah satu fadilahnya wudu ya. Terus wudu itu akan menjadikan wajah kita nanti bercahaya. Tubuh kita yang kena siraman air wudu itu nanti akan bercahaya dan dengan itu kita dikenali sebagai umatnya Nabi Muhammad dan nanti kita akan dipanggil dengan panggilan kehormatan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya. Amin. Saterusipun wonten hadis malih. Terus niki berarti wudu ada keistimewaan seperti itu. Wonten malih hadis ingkang ugi dipun riwayataken dening Abu Hurairah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza tawadda al-'abdul muslim, la enten kawula muslim wudu. Fa ghasala wajhahu, maka orang itu membasuh mukanya. Fa ghasala wajhahu. Napa yang terjadi ketika orang itu membasuh mukanya? Kharaja min wajhihi, maka keluarlah dari wajahnya kullu khati'atin, semua dosa-dosa, kesalahan. Nadhara ilaiha bi'ainaihi ma'al ma', yang kesalahan itu diakibatkan karena pandangan yang digunakan oleh mata kita untuk memandang yang haram. Dosanya keluar bersama dengan air wudu yang kita basuhkan di muka kita. Kira-kira awake dhewe niki kadang lakoni dosa mripat apa mboten? Sering Nggih. Napa malih lek sakniki nggih? Berjam-jam masyaallah. Bu, terutama bagi wong lanang, Bu. Jere dinikmati ya. Masya Allah. Jan fitnah akhir zaman iki sakniki ngoten niku. Jenenge pakaiane wong wedok ijo lho. Pakaiane wong lanang kabeh digawe. Celana ndek digawe, kaos gotel digawe, ini jangan pakai yang lanang-lanang. Masalah yang metetet, nanti nggih, nanti niku ya pengen. Mesti. Oh mesti. kasih normal ya. Kasih normal. Oh Mesti. normal. Kalau tua aja deh. Dan itu jangan kan ndak oleh kan Gusti Allah mau mesti barang-barang ngoten niku. Lah ning ngarepe mubane lho. Dados sing dimaafun niku lak sing napa? Sing tidak disengaja. Berarti yang pertama itu berarti kan tidak disengaja. Lalu yang kedua mesti disengaja. Pertama, suwi. Itu saurnya radi betul di rencana. Yang kedua mesti ada rencana misalnya. Tapi tidak bisa tersuwi ribut.
ben pangkat sing pertama, lek wes kedep. Nah, itu kapan ben itu karo Gusti Allah. Tapi keistimewaan orang yang berwudu, dawuhipun Kanjeng Nabi, kharaja min wajhihi, akan keluar dari wajahnya kullu khati'atin nadhara ilaiha bi'ainaihi ma'al ma. Dosa-dosa yang dilakukan dengan kedua matanya itu dosa akan kentir bareng kali air yang kita basuhkan di muka kita. Mugi-mugi sebersih itu saja wae dhewe. Kula niku lek numpak motor banter. Beda gampang rono. Oh langgeng. Berarti lek umpama roh niku ndak suwi soalnya ndak disalib. Lek alon-alon kan mat. Malah ketemu. Lah niki keistimewaan muka-muka dengan wudhu kita yang kita lakukan, dosa-dosa itu akan berguguran bersama dengan air wudhu yang membasuh muka kita. Wong ngoten aja hadis. Saterusipun fa idza ghasala yadayhi, maka ketika ia membasuh kedua tangannya, kharaja min yadayhi, maka keluar dari tangannya, dua tangannya, kullu khati'atin, semua kesalahan-kesalahan, semua dosa. Karena batoshatha yadahu ma'alma, dosa-dosa yang dilakukan oleh tangan kita akan kentir bersama dengan air yang membasuh tangan kita. Saterusipun fa idza ghasala rijlaihi, ketika dia membasuh kedua kakinya, kharajat kullu khati'atin, maka keluar semua dosa-dosa. Masyadha rijlahu ma'alma, dosa-dosa keluar dari mana? Dari kaki. Yang kaki itu kadang melakukan dosa, melaku menuju kemaksiatan. Sikil melaku menuju kemaksiatan. Niku insyaallah dosane kalian Gusti Allah digugurkan bersama dengan aliran air ke kaki kita. Salat niku nggih napa bisa menghapuskan dosa. Wudu ya iso menghapuskan dosa. Subhanallah. Kasih sayang Gusti Allah ngoten niku. Awake dhewe dosa Gusti Allah lek ngresiki gawe barang wudu ya dikresiki, salat ya dikresiki, hak napa zakat ya dikresiki, zikir ya dikresiki. Semua kebaikan oleh Allah mesti diberi apa? Diberi fasilitas untuk menghilangkan dosa kita. Ben napa awake dhewe benjing lek sowan niku ben ndak nggawa dosa jane maksude niku. Lek ndak nggawa dosa ora apik to nggih. Jatuh kebaikan kita ganjarannya akan mengalahkan daripada timbangan kejelekan kita. Niku adalah betul-betul kasih sayang Gusti Allah. Allah wis ndak ngitung nikmat yang diberikan kepada kita, wis ndak ngitung. Ra diitung karo Gusti Allah. Pun betul itu. Masya Allah, luar biasa. Pramila wudu ini adalah sesuatu yang sangat baik untuk kita lakukan, apalagi lek iso namanya mudawamatul wudu. Mudawamatul wudu itu napa? Kelanggene wudu, batal wudune sehingga tetap suci. Niku fadilahnya luar biasa. Saat ini kita mulai membahas tentang bagaimana berwudu. Terus panjenengan menawi mirsani dasare wudu teng Al-Qur'an niku wonten surat Al-Maidah.
wonten surat Al-Maidah ayat 6 niku kaitannya kalih dasarnya kita melakukan wudu. Sing wajib nggih disebutne teng ayat niku. Lek teng sing sunah disebutne dalam sebagian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados kok enak neng hadis, tapi di ayat itu tidak ada, berarti hukumnya sunnah. Sing enten teng ayat niku hukumnya apa? Wajib. Wajib. Hukumnya apa? Wajib. Terus pun di surah sipun wonten Al-Qur'an surat Al-Maidah dawuh Gusti Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong kang padha iman. Idza kuntum arikalane arep lakoni sira ila sholati maring salat falsilu wujuhakum. Satu, falsilu wujuhakum, maka basuhlah wajah. Makanya teng lek awake ngaji nika kemutan sing wajib pertama kali niat kali basuh wajah. Nyapa kok niatnya teng mriki mboten diomongke. Teng mriki mboten disebutne teng ayat niki. Tapi teng napa kok niat niku enten dasare lemale hadis lintu ingkang aturipun ngaten innamal a'malu binniyat. Semua amal niku dihitung berdasarkan niatnya. Berarti amal niku membutuhkan niat. Niat niku sekaligus sebagai pembeda. Awake dhewe wudu krukyuk-krukyuk. Bedane antara raup karo wudu napa bedane? Ya niat awakmu wudu apa raup. Nah ngaten. Sing bedane adalah apa? Niatnya. Pramila yang pertama falsilu wujuhakum, maka basuhlah wajahmu. Falsilu wujuhakum. Wa aydiyakum ilal marafiqi, dan kedua tanganmu sampai ke siku. Wa aydiyakum ilal marafiqi. Jadi dua tangan sampai ke siku. Wamsahu biwujubi ru'usikum. Wamsahu bi ru'usikum, dan usaplah sebagian dari kepalamu, ya, kepala kalian. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain, dan kaki sampai kepada dua mata kaki. Dan terus sing wajib gitu wau. Niat nggih. Terus napa? Basuh muka, membasuh kedua tangan, terus Kepala. mengusap kepala, terus kemudian dua kaki. Nggih pun niki urut tertib. Niku berarti wudune insyaallah pun sah. Sing liyane berarti sunnah. Kapan kita itu perlu napa hikmah perlu mengetahui sing wajib sing sunnah? Lek kesusu siji, apa selak napa? Selak ketinggalan kepancal jamaah. Kepancal enten sepur bareng sama cal. Jare kepancal sepur. Niki kepancal jamaah. Selak kepancal jamaah. Pun dipilih mawon sing wajib ndang budal teng masjid. Lek donge kesusu dipilih sing wajib tok. Nah, betul apa? Nomor loro, ketika air sedikit. Lha ini penting. Lek pas airnya akeh ya ndak masalah. Ndak masalah. Lek banyune titik kados teng gunung gitu. Tapi saat ini kowe nang gunung niku. Nggih, lek riyen jenenge teng gunung niku masyaallah. Banyu iki jan larang niku. Nah, nate rumiyin kula cek cilik. Kula niku saka gunung pertama kali kelas 5 MI. Teng Sumber niku niku enten lari pondok cah Kidul, Gunung Kidul. Jenenge Tommy. Sumerep nggih Pak Nur. Nah, Tommy. Jenenge Tommy Zen. Kula goleki omahe ra temu. Makane teng mriku bae jenenge Tommy Zen. Kok pondok jenenge Tommy Zen. Neng kono ndak temu ditakoni Tommy Zen. Ben ngetren. Oh, ben ngetren.
Nurtannya di Roma Irama. Oh, mantap ya. Boymet malah Pak Boy. Nah, tengriko, gunung ngriko, kelas 5 niku lan Pak Pedah Hotel ngoten iki ngeni ngriko. Ale Pak Sim, Pak Mahasim, Pak Pedah. Tengriko Masya Allah. Apa jenenge banyu niku iki larang zaman semanten. Dadi wudu iki titik. Lah dalam kondisi semacam itu penting pengetahuan kita di sing wajib, di sing sunnah. Lek kabeh sunnah dilakoni ngentek-ngenteki banyu, iku iso sing duwe omah bar ngono ra sida Kayak kopi. lah. Dalam kondisi semacam itu ya. Penting. Nah niki sing kita bicarakan dulu sing wajib sih. Nah, sing wajib. Terus pertama apa nih? Niat. Nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Oleh ke basa Jawa oleh niat ingsun wudu ngilangi hadas cilik. Niat ingsun wudu ngilangi hadas cilik. Kalih napa membasuh muka. Niat niku gene teng ati. Lafaz niat doa nawaitul wudu'a. Terus kalih wudu ndak perlu. Terus kalih Ngeten nawaitul wudu ali raful hadasil. sing penting adalah hatinya. Sakderenge wudu jeneng mboten napa-napa kadhe sakderenge salat usolli fardhu maghribi. Untuk apa? Ngencengne ati. Ben napa? Niki menancapkan niat. Dadi eling wong kadang lek awake dhewe ndak konsentrasi ngoten kadung Allahu Akbar salat apa? Nate. Lek kula nate jenengan cukup. Terus pas penggayaan akeh ngoten ruwen-reno ngoten Sifate lali. lah nggih teng pikiran tewur. No, tewur. Kuat. Pikirane tewur ngoten kadang salah ya konsentrasine buyar ya. Terus kadang Allahu Akbar ya dhuwur bareng kalingan ngasar. Pramila pentingnya melafalkan niat paling tidak nih konsentrasi lah sakderenge napa memulai wudu, memulai sholat, itu fungsinya itu ya. Sehingga ketika kita memulai betul-betul sadar. Nah, kadang akhirnya boten ngoten niku iso malih was-was. Was-was niku lho. Aman. Was-was niku nggih maman. Kisah ora wis bener apa ora? Wis baleni neh. Bener apa ora? Baleni neh. Kula niku nate teng Jabung mriku. Mampir